Ding mari-mari ngele iki, madeng yuk. Kanala sirolah. Aja kanala sirolah. Ayo madeng lah. Nyong wis madeng. Alah rasa ngapusi gena kaet mau karo nyong kok madeng nang ndi. Ayo. Nyong ranti duit. Bare ngandel. Celet sira. Ya ki karo nyong tuh karo wong liya. Ana ra duwe duit bareng nyong ngejake berarti nyong bayarke. Ayo menyat. Ra kepenak nyong ya. Alah ora kepenak bareng kaya karo sapa. Sira kepengen apa ngomong. Ji nyong ngele ket murung madeng ngono. Aja meneng wae. Karo nyong aja nganti ngele lah. Tapi masa enggane dibayarke wae nang sira. Celet mikir tekan semono. Nyong ki ngrumangsani iki nagi ra ono. Yakin ora kepenak. Apa meneh nagi ra ono sing nulungi. Ra duwe duit, karo kepriwe. Sira ngerti ya? Apa? Uang. Nek ora duwe duit, jamane kok uang. Laler wae uga nyedek. Temenan. Ayo. Lah mulane ayo mumpung nyagi ono kiye. Nyong yang ngele masakan. Tapi ya enake reh mangan. Pengen apa sih Roh? Ngomong ayo. Kae kaviar almas. Kaviar alma patakmu siger. Sira malah dlodor. Wong ditawani njaluke sing ora-ora. Jare duitmu duwite nyong bare. Ya tapi nyong ora duwe duit semono. Lah sira duit piro? Kok 15.000 kaviar alma. Lah kok 15.000 mawi ngejeki nyong le madang. Nyong madang dhewe dhewe. Hah?